kewetu saka telenge sanubari bintang rembulan kang dadi saksi yo mung siji kowe sing tak tresnani dadi kanca sing setya ngancani ngadepi rupeta kanthi tetek ati merga mung kowe sing iso ngerteni napa anane aku sing akeh kurange bebojane ngati rungok swara iki sing kewetu saka telenge sanubari bintang rembulan kang dadi saksi mung siji kowe sing tak tresnani dadi kanca sing setya ngancani ngadepi rupeta kanthi tetek ati merga mung kowe sing iso ngerteni napa anane aku sing akeh kurange dadi kanca sing setya ngancani ngadepi rupeta kanthi tetek ati merga mung kowe sing iso ngerteni napa apane aku sing akeh kurange merga mung kowe sing iso ngerteni napa anane aku sing akeh kurange